Saksko sanggup banyu berarti Pak Lurah lengkai hadiah mesti lebih oke gitu mesti. Yora, setuju badan? Setuju. Yo wis, nasabe Kanjeng Nabi. Ayo.
Yo apal ora nasape Kanjeng Nabi sing dilagokke mau sing dikekosidah. Abdullah nama. Yo. Yo dilagokke ra opo? Nasabipun Kanjeng Nabi Muhammad saking arah rahmanipun Kanjeng Nabi bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murab bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Huzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Oke, wis nasape seko mbah-mbahe Kanjeng Nabi. Wis do mudeng burung, Mas. Ora ngrungokke sampeyan kok dirungokke mulakno, Mas. Kali dijimbe. Ya wis, Mbak, dibaleni meneh sing seru, Mbak. Niki Mas Miki tolong njenengan niki ndi yo. Sik rodok seru niki, Mas. Monggo, saya dulusan. Niki sing niki rodok diserukke sik. Meneh yo, Mbak yo. Bendo mudeng sampean madhep rono Mbak ben kowe mas-mase bendo mudeng lho. Yo. Yo baleni sing alon wae sing alon Mbak yo, sing alon yo. 1 2 3. Nasabipun Kanjeng Nabi Muhammad saking arah rahmanipun Kanjeng Nabi bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abi Manaf bin Qusay bin bin Murab bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Huzaimah bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Oke, matur suwun Mbak. Ya kudune ngonten iku seneng selawatan ning ya kudune apal. Yo Mas iki Mas. 100.000. Oke, makin mulai enten Pak. Ada lagi sebentar dari Pak Babinsa. Wah, wis meneh. Dari Pak Babinsa berarti sing hubungane karo Indonesia Pak Babinsa nggih. Ya wis meneh. Sopo sing apal Undang-Undang Dasar 45? Gitu Pak Babinsa setuju toh? Sopo sing apal Undang-Undang Dasar 45? Ayo. Ana sing apal apa ora? Mosok ora do sekolah napa niki? Ora ana sing sekolah? Masya Allah semuanya oke Pak Lurah sampe ini kebetulan Pak Lurah anak buah itu udah sekolah Pak Lurah. Tapi kira-kira Pak Lurah yora apal ini Undang-Undang 45 ya. Kira-kira Pak Lurah yora apal ini. Ya wis. Ya wis kanggo sing cah cilik mohon Pak Babinsa nggih. Yang kecil. Sopo sing apal Garuda Pancasila sing cilik. Nek ora ya ibu-ibu. Sing cilik nek ora sing tua. Monggo. Monggo cacing alit mawon niki. Apal Garuda Pancasila dari Pak Babinsa. Ayo. Mriki Mas. Oh ya. Mriki munggah mriki mboten napa-napa Mas. Rene. Mriki. Lah kue meneh wis weruh ki ben dino. Iki anake napis to? Astagfirullahaladzim ya wis. Wes rene, gini. Wes. Gini tengah, gini tengah, ngatek gini rawa, wes gini. Nah. Wes. Memperkenalkan diri, assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Sakira. Dari? Sang Banyu. Bapaknya jenenge sapa? Pak Nen. Hah? Pak Nen. Sing banter Pak sapa? Pak Nen. Ibune? Mbak Nafis. Ya. Bapaknya Pak Nen, ibune Mbak Nafis. Ya. Sing tukang nyembelih wedhus apa? Wah, bapaknya pembunuh ternyata iki. Apal Garuda Pancasila? Yeah, Garuda Pancasila tapi sing banter suarane. Pak dihadiahi karo Pak Babinsa. Oke, karo Pak tentara rak dihadiahi. Gelem? Sampean cita kelas piro sekolahe? Sekolah ora? Kelas piro ora ditutupi ngene mikir. Kelas 2.
cita-citane dadi apa? Eh? Bakul wedhus. Apa cita-citane dadi apa? Dadi apa kok malah guyu? Cita-citane dadi apa? Guru. Guru? Oh ya wes, cita-citane dadi guru wes. Kita dongake muga-muga cita-citane terkabul. Ya wes, saiki ajar dadi guru, kowe sing sebenarnya dianggap muridnya nyanyi Garuda Pancasila. Yo, satu, dua, tiga. Garuda Pancasila, akulah pendukungmu, patriot proklamasi, setia berkorban untukmu. Pancasila dasar negara, rakyat adil makmur. Terima kasih anak-anak. Cepet kok. Yes. Wong kon mi terima kasih kok ora gelem wis. Wis lebare. Wassalamualaikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes, yes. Arek diadahi saka Pak Babinsa Salim. Sik ora Habibie Salim, ora Habibie Salim. Ya kae iki rono. Wes anake nabi sih ora jelas ya. Iya. Rene, saya kira sama ngurung dongake Pak Babinsa rung didongake Pak Tentara rung didongake. Pak Tentara dongake sih. Pak Tentara sih ngekai hadiah didongake. Mugi-mugi moga mugi Pak Tentara sehat panjang umur. Sukses selalu. Ya wis, matur suwun. Wis, kono. Wis, golek jajan ya. Nggih, matur suwun. Nggih. Sing ibu-ibu mboten nenten sing wani niki. Ya wis, ibu-ibu pertanyaannya sing gampang mawon Bu. Sopo sing apal sifat mohale Gusti Allah? Nah. Ayo. Meh ora kena. Wis. Pok wis di blacklist ora kena anake Pak Nen wis bendina nang ndi anane kuwe wis sing jawab e. Wah. Dene entuk bocoran kok. Yo wis bapakne ra apa-apa walahan kene. Yo, wongi teko. Enten sing apal mboten sifat mohale Gusti Allah. Enten mboten. Mosok ra ono sing apal iki Masya Allah. Ngisin-isin ke Pak Kiai Isa anu lho. Mosok semene ra ono sing apal sifat mohale Gusti Allah. Yo, sapa sing apal sifat wajibe Gusti Allah welah wis kene, sing gampang. Ayo, mriki Bu. Monggo, sifat wajibe Gusti Allah. Bojone Nen? Oh, mboten ta, Guys. Mau anake bojone dijokke kok marang tuane sak bapakne ya. Kok tanggane, nggih. Monggo. Mriki-mriki mikir nganu, Min. Oh, sing mriko mon Bu, mriko. Nah. Mriki, ya teras mriki Bu. Memperkenalkan diri riyen Bu, niki Bu ben sami tepang, monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Rizka. Rizka. Saking Banyu-Banyu, weh, matur suwun. Sifat wajibipun Gusti Allah. Nggih, sing alon mawon,
Ibu sempat nggih dilagokke angsal mboten angsal. Syukur-syukur jenengan dileng apalke sekoji karo diwarai kabeh. Mboten santri kono Pak Lurah santri mawon. Niki sedekengane pusat teng mriki. Nggih, sing santri mawon Bu ben do apal sedaya nggih Bu nggih. Nggo. Wujud kitam baqa mukhalafatu lil hawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniya kudrat iradat ilmu hayan sama basur kalam qatiran muridat aliman hayan sami'an basiran mutakaliman wujud kitam baqa matur suwun Bu. Wong wis sepuh ya berarti wong wujud kita mbak kok kudune pelajarane cah TK gitu. Berarti ya 50.000 wae. Loh, ya kan nek TK atau wujud kita mbak kok niku Bu? Nggih, berarti ya 50.000 tambah lasgar. Nah. 50.000. Bon, saiki ki sing rewo-rewo ki ana sing apal ora ya wah. Nggih, sami-sami Bu, dongake niki Pak Lurah ki ya ben rada enggal nganu. Sedaya sing teng inggil didongake sedaya Bu nggih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis. Ki sing nom-nom ana ora ya? Sing nom-nom gundul-gundul pacul ngono iso ora kira-kira? Heh? Yo wis, sapa sing apal selawat Jibril? Ayo, mrene Mas, maju Mas. Sopo sing apal selawat Jibril. Maju. Ya wis nika sing pojok mburi nika. Siap. Ayo maju Mas. Hah? Engko sik gentenan kae wis gedhisian kae sampean. Ya wis engko sik gentenan kok tak sampean tak kei pertanyaan sing paling gampang aku ngerti to. Sing paling gampang paling siji tambah siji ana pira engko sampean. Yo Mas, munggah Mas. Niki munggah mon ngadeg mon Mas. Lah nek cah lanang munggah ra opo. Memperkenalkan diri Mas. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namine sinten Mas? Perkenalkan asmane kula Akhyar Fathur Rahman. Wonten sing kenal? Mboten, mboten. Kula saking Geduang Kalijasa Secang Magelang. Mas Akhyar. Nggih. Mas, jangan karo sinten lim mriki, Mas? Kalih rincange sekolah. Lanang nopo wedok? Jaler. Oh ya wis, tak kira nek karo wedok seneni Pak Polisi lho sampean. Aman. Gowo anake tanggane seneni Pak Polisi nggih. Ya wis. Selawat Jibril Mas nggih. Nggih, yo dirungokke bareng-bareng selawat Jibril. Shalawat Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Asal lenggah. Wae ben do krungu Mas. Niki tangane tangane lho tangga. Lah, tangane ngono pinggir wae ngene. Niki ndredeg. Ya wis ora apa-apa. Lenggah mawon. Ndredeg wis dicekeli pinggir no lho. Nggih tak sendean iki. Ya. Wong ndredeg kok sing ndredeg iki apane wong ndredeg ing sikile kok sing dicekeli malah tengah sampean. Gadai. Gadai tengah. Ya wis, yo Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam.
Anta syamsun, anta bandarun, anta nurun fauqa nuri. Anta syamsun, anta bandarun, anta nurun fauqa nuri. Anta iksiru wa ghali, anta misbahu suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu suwun. Oh nggih, Bu Sik. Oh niki arek dihadis kon Pak Lurah. Wis. Wis sapa niki, Bu? Niki tasih jomblo, Bu. Nek duwe putra wedok insyaallah ya ahli selawat, insyaallah ya soleh. Wah, niki Pak Lurah langsung niki sing ngekeki. Ya. Wes matur suwun Mas nggih. Matur suwun. Wes saiki ndi meneh mau sampean kene? Nggih. Munggah ayo lantang glut Pak Lurah rene. Eh? Yo wes cekel miki. Miki cekel kok malah. Ya. Wes. Wes memperkenalkan diri madhep rono sampean rono lho. Kowe mburi sing cek madhep rono ben payu. Yo ora wae madhep rono, ha ben ketok. Madhep rono. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Muhammad Kafi saking Kranjang Kidul Sidosari Salaman Magelang. Yo. Kranjang Kidul Sidosari Salaman Magelang. Yo. Wis pertanyaane apa yo? Apal Asmaul Husna ora? Apal. Asmaul Husna apal? Yo wes, ya wes, rewo-rewo apal Asmaul Husna. Yo. Yo Mas. Ojo ngasek kalah karo sing go putih, ketu putih ngarepe lho. Yo ora apal. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahi bada'na walhamduli robina. Ya Allah ya Rabbana anta masutuna ridho kamadalubuna dunyana wa uhrona. Ya Rahmanu ya Rahim ya Maliku ya Kudus ya Salamu ya Mu'min ya Muhaiminu ya Aziz ya Jabar Mutakabir ya Khaliku ya Barik Musawwiru ya Ghafar ya Qaharu ya Wahab ya Razaku ya Fatah ya Alimu ya Qabiz ya Basitu ya Hafid ya Rafi'u ya Mu'iz ya Mudillu ya Sami ya Ghaniru ya Hakam ya Adlu ya Latifu ya Zahiru ya Batin ya Wali Muta'ali ya Bakuru ya Wajid ya Wajidu ya Wahid ya Soma Qadir. Terus gredeke Gus. Mosok gredeke lho, gredek karo sapa? Mantep lho. Wis meh garek sithik lho. Ya lalu ya akhir, ya zahiru ya batin, ya wali mutali, ya baru ya tawabu, ya muntakimu ya afu, ya raufu ya malik, malikal mulki, zal jalali wal ikram. Yes. Apal Asmaul Husna. Topinan apal Asmaul Husna sing pecinan dulu sing apal piye? Ono sing apal ora, Mas? Ya wis, Mas. Wis semangat li maca salat, Mas ya. Semangat maca salat nih salat bareng to? Nggih lah. Ayo, wis kudune salat ku selawatane semangat ora salat. Ya, pokoke sing penting salate dijogo. Insya Allah semangat nih solawat, solate dijogo sok bojone wayu sugih. Amin Gus. Yes. Rondo anak pitu. Ya ora perawan ya, perawan ayu sugih solihah ya Mas ya. Amin. Yes, pokoknya penting semangat nih solawatan ya Mas ya. Amin. Karo ojo ninggal kile. Solat. Yes, pokoknya do solawatan tekan bengi lek-lekan ning ojo dolali ledo. Sholat ya Mas, saking Pak Kirofik 100.000. Ya. Gigi. Ya. Ya. Yes. Matur suwun Mas ya. Matur suwun. Ngonten iki Bu, wong sholawatan niku ya kancen ngenten iki. Ora kudu sing kuplukan tok. Ora kudu sing sarungan tok. Ngonten lho. Wis pokoke sing penting ora sarungan rapopo. Sing penting katokan. Wis ora sarungan ra katokan kok melu selawatan ya medeni kancane. Dadi Kanjeng Nabi niku pancen kaya memberi napa jenenge? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Dadi Kanjeng Nabi niku ketika memberi napa jenengane? Akan memberikan syafaat kepada siapapun niku ora pandang bulu sapa wae. Ora pandang bulu, wis mbok arak rupane kaya ngapa, sing penting isih seneng karo Gusti Allah, seneng karo Kanjeng Nabi, insyaallah sok bakal oleh syafaati Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis pokoke sing penting lek selawatan sing semangat, ling ibadah terutama salate do dijogo. Wis pokoke sing penting riwong niku wis salate dijogo. Gelem maca selawat wis uripe insyaallah mulya dunya mulya akhirate. Selamat dunya selamat akhirate. Wis niki isih 50.000 meneh. Yuk lek mbun. Isih 50.000 meneh. Ibu-ibu ana ora iki wis mas-mas kabeh ya. Ibu-ibu kek siji. Oh Mas Banser. Yo Mas Banser, ira Mas Banser.
Mas Banser sopo sing apal tanggal lahir NU, terus pendirine NU sopo, terus saiki NU itu ulang tahun yang keberapa? Ayo, ono pura, Mas Banser, ayo, enter sing apal boten? Ora ono sing apal. Raro sing apal ya wis, Bu. Kis rano sing medhok Banser Ibu kalah harun jenengan, Bu. Ya wis, saiki khusus ibu-ibu mawon mleh. Pertanyaane gampang kanggo ibu-ibu. Sinten asmane garwa-garwane Kanjeng Nabi? Bon. Sinten mawon asmane garwane Kanjeng Nabi? Enten sing apal mboten? Garwane Kanjeng Nabi. Yes, bojone Ahmad Dhani sapa? Bojone Raffi Ahmad. Bojone Raffi Ahmad sapa? Oh, enter sing apal, Bu. Lah iki garwa-garwane Kanjeng Nabi, Bu, nggih. Oke, Mas. Mik mriki mawon, Bu. Mriki, Bu. Tim mriku mike mboten enten, Bu. Wah, mike mboten dugi, Bu. Monggo. Nek takoni bojone Raffi Ahmad do ngerti. Takoni bojone sinten sing cok nang TV nika? Andin, Andin sapa bojone? Ah, Mas Al, apal. Gini. Tapi takoni garwane Kanjeng Nabi sapa ora do ngerti. Nggih, Bu, monggo, Bu, memperkenalkan diri rumiyin, Bu, ben Pak Lurah paham niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Garwanipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setunggal Dewi Siti Khadijah. Dewi Aisyah. Sobre lari. Mawan, Pak. Dos pundi, Bu? Ya mboten kalih garwane kok sing liyane engko meri. Nggih. Yo sing pertama sinten? Dewi Khadijah. Dewi Khadijah. Dewi Aisyah. Terus? Khadijah, Dewi Aisyah, Dewi Saudah, terus Khofsoh. Pun tak bocorin ku enten 11 mangin garek kurang 6 tok kok. Kalih mawon. Terus di? Kalih mawon, Pak Lurah loro tok oleh mboten Pak Lurah masuk. Nek sing loro ki Pak Lurah ngono lho, nek Pak Lurah ki biasane mung loro tok. Nek jeneng Nabi ya. Yo ra njuk izin Pak Lurah njuk izin gayane. Apal mboten, Bu? Kalih mawon. Ya mboten kalih nggih, pun nganu mawon. Tak genti mawon, Bu, sing gampil nggih, Bu, nggih. Nggih. Maos shalawat nariyah. Nggih, maos shalawat nariyah mawon ben gampil. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim. Sareng-sareng, Go. Taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bil uqadu wa tanfariju bil kurabu wa tuqadha bil hawaiju wa tunalu biragaibu wa husnul khawatimi Ayustas kalgamamu biwajil kari miwa ala ali wasobi fi kulli lamhatin wa nafasin
tadi kulli maklumilak. Oke, matur suwun Bu. Eh wau urung perkenalkan namine sinten Bu? Pak Lurah mungkin mboten apal nggih. Kula asmane Askariyah dari Sangu Banyu. Oh, Bu Askariyah Pak Lurah timut-timut wargane jenengan. Oh, tanggane Pak Lurah. Berarti kudune sing bayari Pak Lurah nggih Bu nggih. Wah karo tanggo ini kok pelit temen Pak Lurah, Masya Allah. Niki bu, nyun ngapunten bu, niki bu. Matur suwun. Eh, terus ke solawatan meleh mas. Terus ke solawatan meleh, yo mas. Lagu no mas. Yo, lagu ini Pak Lurah requestnya sedangnya lagu ini Nasi Daria. Ya wes, Pak Lurah. Solawat Nabi Muhammad. Ya Rabbi salli ala Rasulni Muhammadin sirril ula. Ya Rabbi salli ala Rasulni Muhammadin sirril ula. Wal anbiya wal mursalin al-khurri khatman awala. Al-khurri khatman awala. Ya Rabbi salli ala Rasulni. Oh.
Yeah.
Allah, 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 ala nuri Rasulillah.
Ya Habibana, Ya Habibana, Laka Syafa'a, Ya Rasulullah, Ya, Ya Nabatna, Ya Nabi, Ya Rasulullah, Ya, Ya Nabi, Ya Nabi, Laka Syafa'a. عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم I'm
penonton umat, Nabi pemberi syafaat, Nabi Allah Muhammad Maulaya Salli Wasallim Abada Bika khairil halki kullihimi Pemimpin di dunia, pemimpin di akhirat, ku harap dapat jumpa Nabi Allah Muhammad. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Farij ala al-Muslimin. Salam ala Nabi Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Fahina qurba wa nwati hadhal al-habib a'lanati samawat wal arduna wa man fihim nabit rahib wa amdarul judil ilahi ala ahli al-wujudil adid wa al-sinatun malaikati bitabashiri من عالمين تعي سبحان الله حمدنا ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر القدرة كشفت لنا هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الظهر نورا فاق كل نور وأنفذ الحق هم على من أتم الله عليه النعمة من غواص الأمة أن يطرى من توقي الأمة تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات المقدود وحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الكور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله له دوني وجود هذا المولود فانطلق صبح الكمال من النور عنبود وبرز الحبيب المحمود مدعنا لله بتعظيمه والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم سلام على Jadah, ala al-madru ala
monggo sami-sami kita dongaaken ibu kita sedaya. Tiang sepah kalih kita sedaya kita dongaaken sareng-sareng. Mugi-mugi saestu tiang sepah kalih kita sedaya tansah pinaringan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala. Kita dongaaken ibu kita sedaya. Ingkang kita dereng waget balas kesaenan-kesaenan dumateng ibu kita sedaya. Dereng waget balas kesaenan dumateng bapak kita. Dereng waget balas kesaenan dumateng guru-guru kita. Kita sareng-sareng dongaaken tiang sepah kita sedaya. Mugi-mugi paringana pangapura dening Allah. Ya Rob. Kita tansah zalim dumateng ibu kita sedaya ya Rob. Kita tansah duraka dumateng ibu kita sedaya ya Allah. Kita tansah duraka ya Allah. Dereng waget balas budi dumateng tiang sepah kalih kula ya Allah. Ya Allah ya Rob. Panjenengan kersa ngapunten dumateng sedaya dosa-dosa kula ya Allah. Dosa tiang sepah kalih kula ya Allah. Dosa-dosa guru kita sedaya ya Allah ya Rob. Ganti majlis dalu punika ya Allah. Ganti waosan selawat dalu punika ya Allah. Panjenengan kersa ngapunten dumateng sedaya dosa-dosa kula sak rejang ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Rob. Kula tansah maksiat dumateng panjenengan ya Allah. Dereng waget nglampahi punapa dawuh-dawuh panjenengan ya Allah. Dereng waget nglampahi punapa dawuh-dawuh panjenengan ya Allah. Ya Allah ya Rob. Kula sarenjang ya Allah. Dereng waget nilaraken punapa awisan-awisan panjenengan ya Allah. Ganti majlis dalu punika ya Allah. Panjenengan kersa ngapunten sedaya dosa-dosa kula ya Allah ya Rob. Drami dosa ibu kula sedaya ya Allah. Dosa ibu kula sedaya ya Rob. Ya Allah ya Rob. Kersa ngapunten dumateng ibu kita sedaya ya Allah. Kersa ngangkat derajatipun tiyang sepah kalih kula ya Allah. Ya Rob. Ya Allah ya Rob. Ganti berkahipun wau selawat dalu menika ya Allah. Panjenengan kersa ngapunten sedaya dosa-dosa kula sak rencang ya Allah. Kersa ngapunten sedaya dosa-dosa tiyang sepah kalih kula ya Allah. Kersa ngapunten tumateng dosa-dosa guru-guru kula sedaya ya Allah ya Rob. Ya Allah ya Rob. Ya Allah. Sorry. Irhamna wali walidayya bi syafa'ati sayyidina Muhammad. Irhamna شيخنا بشفاعة سيدنا محمد. ربي اغفر لي يا رب ولوالدي شيخنا يا الله وتلاميذاتنا وجماعتنا يا رب. اغفر لنا ولوالدي في شفاعة سيدنا. Oh.
Wassalamu alaikum ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wassalamu alaikum ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin wassalamu ala sayyidina Muhammadin atatarisal ardu wa man alaiha wa anta khairul warisin Allahumma inna nastaghfiruka wa nasta'udzuka atyanana wa abdanana wa anfusana wa ahlana wa ghalisana taitana Allahumma fatna wa yahum fi kanafika wa amanika wa iyadika wa jiwarika min kulli syaitanin marid wa jabbarin anidin wa di'ainin wa di'bahyin wa min salikul bisharin innaka la kulli syai'in qadir Allahumma hidna bitaqwal istiqamah wa inna min mujibatin nadamah fil hal wal mal laka sabi huda wa salli Allahumma bijamalika wa jalalika ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in warzanaka malal mutabati lahu zahiran wa batinan ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya Allah ya rabbal alamin bisiril fatiha يا للوطن يا للوطن يا للوطن حب الوطن من الإيمان ولا تكون من الحرمان انهزوا يا للوطن يا للوطن يا للوطن يا للوطن حب الوطن من الإيمان ولا تكون من الحرمان Indonesia, bila ini, entah umat
Acara sampun kita laksanakan sareng-sareng. Mugi-mugi saestu dalu punika kita tansah langkung anggenipun ibadah dening Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi saestu kita benjang saestu tansah pinaringan syafaatipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan saestu kula sak rencang menawi wonten kekirangan saha kalepatan nyuwun agunging pangapunten. Kaula akhiri hadanallahu wa iyyakum ajmain
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukur. Dan jangan lupa untuk tanggal 14
tanggal 14 spesial milad Majelis Nurus Moba yang ke-10. Lanjut tanggal 28 di Kepala Kaudo Aliante Magelang. Tanggal 9 di Geger Tegal Rejo. Sekian dari saya, kurang lebihnya mohon maaf, terima kasih. Jangan lupa untuk selalu ikuti akun Instagram Majelis Nurus Moba dengan nama _ sahabat Nurus Moba. Dan jangan lupa dipantau di Facebook Nurus Moba Majelis Maulid Rotib Nurus Moba. Yang belum follow dan yang selalu tag, jangan lupa untuk tag. Video live channel YouTube, nah itu ngaji.